Iya, Lek. Ya, bojom yo ngene iki. Iya. Hah? Tek. Alah. Piye? Anakku sing ngumpri malah. Iya. Piye? Wo lho, kowe pacaran ngono. Pacaran piye? Lah kowe wong Mandung, Plek suaram yo ke nganoni ambek Pak Kuli ya beda le. Mandung piye? Mandung kok mbek Pak Kuli, kowe klo. Dhisik. Hmm. Pambejane wong beda-beda. Lho Pak Kuli ki lho, apa jenenge? Teruk sithik gelontang. Ya ora. Kuli wis tau. Iya ora, Dik. Alah. Alah. Wah, brak sentek. Ora sing kuwi sing dibenang. Apa? Anakku sing dibuso. Ah. Emosine ning aku arene kae. Tapi aku yo diem aja, aku ngomong penyabar. Alah, Sok dadi wong apik to, Dan. penyabar kayak lho. Kayak penyabar kae. Saur Dar. Gana ora tak golo kok aku mbok dadi penyabar. Ndar agar bar ngono kluntrung ya Ndar. Yo mak kae ngeri ya. Kluntrung ya Ndar ya langsung gelontang. Ya. Nyekel sepeda langsung. Alah banget wong urip. Ora kaya wong iki yo. Oh, yane plek. Oh. Sepo enak tok, guys. Rasane gitu. Hah. Muli wis. Hah. Dadi tukang arep. Hah. Kayak gelasaran jalan-jalan kenal. Saiki nggo karek Bejone urip ngono. jane karek penake ngunduh. Karek nunggu. Ayo, anake pinter. Sebab ngomong ngono iki semono anake gede, anake pinter iso mulyakno wong tuwek ya ora kurang kabeh iki. Ora kurang dalan kabeh iki kok. Di awak ndi bejo di. Ora kena dierekno aku. Khotbah. Ah. Mula ku mungsu urip dikongkon diwajib uni astajib lakum. Minta dan mintalah kepadaku pasti akan kuberi. Tapi dengan syarat yo njaluki tak dudono kabeh. Njaluki aja angger njaluki secara istiqomah. Oh njak sedina rong dina gede seminggu ora dikeki purik. Lah, wis repot. Biar istiqomah terus-menerus. Nek sering tok panggone aja mandek. Aja bosen-bosen. Kene kok iso omong sebab aku pernah ngalami. Ngene. Aku ora nguri iki pernah ngarep. Ora kurang kawan yo. Nguli loro pernah. Terus dhewe le. Bayan. Ya. Hah? Terus umuk. Tapi ke di usia ngono ki wis termasuk wong sepena. Usia kadang kaya mbah tuwek kuwi usiane wis ngono ijekmu. Mbah kuwi tuaku ben lagi 57. Lagi. Oh, lagi 52 bro jarine kok. Yo. Jono kan. Mbah sapa ku lho? Jari 50 pira ngono lho, orang sedak. Pripun? Hah? Pitu loro ya langge. Pitu loro ya. Tapi kok 50. Iya Pak, 53 Pak. Lah mergane abot. Kulina mergae rekoso ya aja mbok padakno wong mergae alus. Guluki pancene beda pin. Guluke gegere bengkong. Nyanyi. Nek dene kopen kok ya dadi kuli. Astagfirullah. Lho Mbah kowe dirasani, Mbah. Tak kandhane wong disoting kok. Lho Mbah kowe dirasani, Mbah.
Awake bejo kok dek ngeranu dikirimi pemirsa ya Pak ya. Pokoknya jangan kabeh lah. Tetep yo ora ngono lho. Iki bojo kedua lah iki kan. Rekasane wong goluk dek kae lho. Perkara blungkrung iki perkara kakean muatan. Lembar Raji ki tahu Pak. Tapi jangan kabeh. Jangkep piye maksud iki? Wis. Iki rek ada. Iki tek omongane mblakrak yo. Mergae opae rek. Mergae opae renek. Angger di darah dilerno moho ke darah. Udah budal neh. Lombake dirasani, Mbah. Pok kowe. Oke sih penataan Citoto anune entek Pak iki piye iki kumbunge entek nyileh sapa dhisik ngono masih sa Teri nang iki laporan kebungi tak diter cok. Warna-warni guys nggonku sekono ya tak ganti cah ya Pak warna-warni nek karmu jadi sak mana Minggu lagi kebak-kebakan. Senang sandiran. guru iki ape tak anu Pak ape tak model Pak Sembako sempenting kukukan ku ada. Pokoknya tak sampai dibongkar juga. kono ki ape tak gawe koyo santai-santai pokoknya tak tukokno villa sitok nae kayu wis ya ra turu-turu enak kok regane mok piro ya swidak apa piro koyo gerdu ngono kae lho Pak tinggo salat kan heeh gazebo tapi kayu enak kok Widan. Ngomah. Gede anu 80 apa ki omah anu ki paling iya dek live klo aku delok ngono ki piro le ora 110. jane opak kupek ini ndi lah ya oh alah apa nang ndi iki apa nanti ya satu ada aturan atas. ya helm ki yo ngono di ngonokno diblesno gak mudeng ikine lho oh alah gayane potah patuh wis guys golek apa pian Golek golek rondo apa perawan melak aku dhewe aku iki pola. Aku ayo ra tak dilarang. Dhewe ra entakna kok mikir sing Tak dilarang, Pak. Sik, rek, iki balunge. Gerang. Wis rapat dulu. Dadah, Pak. Engko nek sudah panas sudah ya. HP-nya ya, jangan pakai terus. Yo, enak gue dhewe kuwi. Ngarani wong tuwa jare mulek. Golek sarapan guys, nasi jagung. Masih pagi ki bos. Justru malah masih pagi ini yang bersih. Bukan dia, oh Pak Mudon. Kayak gini sih Pak. Guys, mau beli nasi jagung. Mateng dong. Orang mateng. Kok isu meneh? Ki apa iki? Petiti. Sambel. Lho kok sentakake kok? Sik. Ki apa iki? Sing pedo. Sayurnya apa? Wah, jangan lumbuhan tuh aku. Mantap nih. Pakai jangan apa, Pak? Ada
Tambahane mboten panggang pindho. Lumbune sing lodeh ae ya, Dok. Nggih. Enak lodeh. Sing teri, pindang. Iki apa, Dok? Panggang. Panggang. Mantap ki. Anak apa-apa kabeh, Pak. Wis njaluk sing piye? Sing pindang. Mas ini berapa? 2 halo. Sayurnya asin kali kebon. Tak kotak. Minumnya apa? Kayak es teh, es. Terus sing apa, Nduk? Mu sing pedo. Nggih. Kan Nduk aku sing pedo. Nek Pak pindang. Teri, sambal panggang wis mantap ki. Kalau kopi ya. Anak kendine, Pak. Seger kendi, Pak. Yo. Oh, anak kendine iki, guys. Nang dhuwur ae cegah. Nang ngisor. Terus nang kene, guys. Iki nang kene iki kendine lho, gowedi, Pak. Wong kae lho Pak ngompo delok kaya kowe ndek kae. Banyune dikompo. Wah, Pak kok nggawa senjata sarapan pagi, guys iki. Di nasi jagung. Kok semua dikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ndek kok sulam selem. Penangan ya, bukan kan aja mlebu rene salah. Wah, bayani ustad kita. Yes, iki agak besok Bu. Andek rene, Pak. sarapan Bu Hajah nasi Siti Maimunah. Karo kaji dilolak. Sirai gundul manuke galak. Delok kendine, guys. Gowedi. Mantap ki. Walah, cangkeme. Nggak pakai gelas, ora usah gelas-gelasan. Sembah. Sarapan ya rego jagung nang kene apa enak wae. Kok sego jagung ndi Pak iki jenenge? Klothok. klothok iki pengkok. Pengkok. Wis mantap iki. Sarapan iki jam berapa? Mulai jam 8 iki 8:30. Mlakune rene 8:30. Dadi yo mangan dhisik. Terus Suwe gak mantu jagung. Dek sore tak tukokno sego jagung nggone maknyak kalau bosok. Ya Allah, tuku bosok. Duh, bareng tak pangan ambek walang bosok lodrok. Alah lah yo nek masak piye pola sego jagung iki biasane sedina 2 dina ora piye-piye. Lah iku bosok. Ya ora kena tak pangan, ora nggek tuku kae, Dik. Ya Allah. Dodol panganan kok bosok ngono ki awake piye. Nek abdang iki gak tanek, Pak. Biasanya Angger gak tanek yo ngono. Tak cuci tangan dulu, guys, kok sik ngenteni dhisik. Ngono. Piye? Madhep nanti. Rono padha pemandangan padha ning oman. Nek ngisor kan oh. Oh, niki nek wis padha. Alah. Wong ngadeg kaya perkungkungan kok kintel ngono kok. Ora ape ndegok kono arep buyak. Lho, wong ngadeg tak pilekno junguk kene ak penak ya. Ndodok karo langsung nyet. Ngisor kono, perkungkungan kowe. Wetengmu lho weteng kok marmoyo. Dicilikno. Kok wetengku lho cilik delok cilik. Ah kowe berangki kok. Ya, Wong wedok digone ngono kabeh, Pak. wedok. Kandhane kok ngeyel. Mantap, guys. Wis sing ndi mau, Pak? Pindang. Iki panggang. Iki lho yonya. Guys. Iki sak meniki gak tahu aku.
Ini kan segane kuning, guys. Walah, persambelan per bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaq. Asin. Betul. Satu porsinya berapa, Nduk, segini? 6.000. 6.000. Mau tinggal? Oh, 6.000. Marik-marik ya, Pak. Panggang lho. Panggangnya saiki gede. Wari, guys. Kok mangan ae, Rek? Arep buyak. Senenganku teri. Enak nggih lah. Kayak Iya, lah. Mesti kepengen iki. Iki jangan lumbu. kayak betul. Buka embo jam piro kok wis. Ini pedo. Asin. Senang sing asin-asin iki kan aku. Opo ae. Mantap ya. Ger. Ini gue mesti renek lah ikut jagung ini iki. Renek golek nang Solo kata medet ya. Nah ini kok desa-desaku ngene iki. Marai wong adang sekut jagung ini kudune wong rajin. Regep. Benuk. Kayak betul. Enak ae dinget iki. Kudu mbek tangan ae Pak, aku wis gak sabar iki ngene iki. Nah tak ulet mbek tangan nak jang. Telap telepon. Tempenya. Panggangnya gede. Nah untuk panggangnya paling tambah satu juga tahu kan gede kok. Harganya pasti beda. Kan lawo. Seger akhir. Seger Pak. Rina tukokno apa ora? Rina iki nek ditukokno kemenyek nggih Ram, tak tukokno. Gereng genteng yo ora dipangan nggone maknyak ndek iki. Meh mampu. Malah mo. Oh enak terakhir iki jangane lumbu lodeh. Nek jangan asem gak patek cocok, guys. Cocoknya yang bersantan. Oh gak, tapi santannya gak sing kental-kental amat gak. Ya Allah nggir, Masya Allah enake. Nek gak pengen. Rene nang rene. Panggonane apa? Andeng anu? SMP. SMP Bengkok. Aku senang payek aja nih. Tambah payek kayaknya. Warna apa? Seger.
Gimana? Asin. Asin. Pan. Dek kayak puwa langgar telap. Langsung buah puindu. Hah? Enak dek. Enak apa ya? Pokoknya sego jagungnya enaknya asin-asinan kabeh. Ya Pak ya. Biasanya merutuna akeh, malah 3 ya Pak. Gak patok akeh merutu. Seger tenan ya. Suwi gak tau ini ya Pak. Panggangnya panggang P. Bapak iki sudah krung sudah atuh. Kalau amati. Iki pengkok Padangan termasuk Jawa Timur, wilayah Isan. Sedangkan omahku Jawa Tengah. Jawa Tengah. Numpak pesawat ngono. Suwi. Enak ya Allah. Seger. Cukupan, iki cukupan. Ora terlalu warak sedeng. Alah, tok mana satuku banyu. Kirit. Bakule ora payu. Lah yo, gayane kaya wong kota. Cangkem desa kok ya wis ngene iki enak. Blok walah. Segere nduk ya Allah. Ya Allah Gusti, urip neh. Sedengan iki segone. Iki ngatini ngono kurangan iki Pak iki. Ngatini pangane akeh kok. Cek rasa tenan. Cek rasa ndekne. Pangane cek rasa. Alhamdulillah. Ijek rasa Pak dek niki mangan. Ngatini ayo. Mangane cek rasa. Kayak kowe. Ora sampe cukup. Kowe yo. Nek jamis lho saiki. Aku ki wong apa ae pinter kok. Wong ngeyel ora ngeyel mbantah. Wong ngeyel ambek wong brengkel iki beda. Nek ra bantah yo ora lek gamis sapa kono ciri khas sapa kono. Kalau itu tantune kan kurang. Iman Pak. Kanjeng Nabi sego sitok ora oleh kok. Wong iki terok sunah Kanjeng Nabi ngono. Kowe apa-apa mbok terok tapi masalah ngene iki ra mbok terok kowe kudu harus belajar bersama dengan Kanjeng Nabi. Mangane ki ora oleh kabeh dipuluk biji telu. Uga oleh sakmene mbok lebokno kabeh. Aku ki apa iso? Sunah Kanjeng Nabi. Ke sunah mbok lakoni ora apa-apa, ora mbok lakoni yo malah entuk pahala. Nek ape mangan ngombe dhisik. Iya sunah Kanjeng Nabi. Apa teko apa neh? Masalah apa? Wong aku ki wong pinter. Bablasan kan. Saking pintere mlonting. Bablasan.
Aku iki tak akoni aku wong pinter. Awake dhewe tidur dhewe. Melonting. Jenenge kebablasan ya. Ya. Ya Allah itu enak, Masya Allah. Panggangnya gue iman. Iki ya, pedone gue. Pedone ya sakmene. Cilik-cilik niki, aku seneng niki. Wis toh enak tenan yen jarene. Mok 6.000 kok. Ora larang-larang. Tukar sego pecel. Heeh. Nang kono enek ngono ya sarapan gini iki ayo Pak yo. Sego jagung ae. Aduh nggur. Nenggo merah enek sego jagung ini wis tuku sego jagung ae enek tapi wis perintilan lho Pak yo. Uga ndang diimboi jangan sego ngono. Bulan apa tak gawe? Kok pengen gawe? Ora omong. Aku bedame ape dodol ngene iki mulane. Boleh cangkeman. Nasu cangkeme. Kaitin ritik oh bakal. Lho engko nek tuku golek dames aku digawani apa-apa gak sanduk gak sambayar. Nyeduk yo. Terus gawakno pedok. Gak noteri dimodali kok. Enak ape-ape. Lek pedok gelem-gelem doang. Apa gelem aku ki? Mantap. Wis ngono. Wis tak tungakno kabeh rezekine. Lancar nyambut gawe mlaku sak mlaku diparingi slamet ora enak alangan apa-apa. Muga-muga padha didohno sengkalane ya, Ngger. Didohno sengkalane, cedhakno rezekine, didohno bilaine. Wis ngono ae pokoke sing penting selamat, panjang umur. Bisa ngopeni keluargane. Mlaku sak mlaku diparingi slamet. Seger waras dono sengkalan sedok rezekine dono bilaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.